Kula tari Jekar sange pelanggan tumuju wonten sasana wonten Diajeng Ica. Hello Vida Sekar Gumelar Indonesia membela yang bayar. So jureng arep nduk. Rono Mas. Aja to, kejerumus. Nek kene ra ana asuransine. Cih. Iya. Pripun? Iya, salam-salam to. Cih, ngaturaken wilujeng dalu kagem sedaya warga Dupak. Iya. Duplak. Dupak napa Duplak? Duplak. Ngerti ku sing jengene nek kuwi. Kuwi Dupak. Oh, ngoten ya. Mugia warga Nduplak menika dadosa warga ingkang gemah ripah loh jinawi ayam tentrem cek. Amin. Ya. Aku diingeti Pipit terus aku. Alah, kuwi Lopi. Mbak Pipit. Alah, dalem menine bocah. Nah, iki kok kebawa mimpi pokoknya. Iya. Niki wong ayu. Cek Kang Mas. Saged katuran tetembangan ingkang sampun dipun request saged. Oh, nggih. Koleksi panjenengan ugi nggih saged niki permulaan. Oh, ngono. Nggih. Monggo dipun atur ada apa nih, Nduk? Niki wae apa mundutan langsung? Saged, wong ayu. Nggih, niki kathah pamundutan Selendang Biru Lamunan Nyanyian Rindu Ngamen 10 Liwung Kisinan 2. Nggih, diaturi menika Selendang Biru, nggih. Oh, Selendang Biru. Jumbuh kelawan seragamipun para kaneman iki biru mengandung arti bul biru bisa ditiru. Berarti awake dhewe dadi tontonan uga iso dadi tuntunan. Selendang Biru. Selendang Biru mangga. Taksi sesarengan Sekar Gumelar membela yang bayar. Sima Audio terima kasih Gumilang Entertainment sukses selalu kawan. Bagus.